Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Para rawuh ingkang dihormatan para kanca lan sederek kabeh ing wekdal punika. Insan kula nyuwun syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nanti kita sedaya saged kumpul bebarengan kanthi sehat lan rahayu. Ya. Ngatur kula wis seorang kula badhe kepangaken rumiyin nanging kula guru sekali siswa saking kelas yang sedang kedua. Kali ing kesempatan punika kula badhe ngaturaken siswa kanthi kira-kira pentinge uri budaya Jawa. Para rawuh saiki kathah budaya manca ing sing mlebu ing urip kita. Apa maneh ing kalangan para muda akeh sing luwih remen karo budaya manca tinimbang budaya Jawa dhewe. Padahal budaya Jawa iku sugih makna sempet diulang luput bab krama munggo lan rasa adus asor. Mula saka kuwi kita kudu nguri-uri budaya Jawa kaya basa Jawa, kesenian nasional lan adat istiadat. Kanthi cara iku jati diri bangsa ora bakal ilang lan isih bisa diwarisake marang generasi sabanjure. Mugi kita kabeh saged njaga lan lestarekake budaya Jawa kanthi temenan amarga iku minangka identitas lan kebanggaan kita minangka wong Jawa. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.